Ibu-ibu ini gak ngerti tapi manggut-manggut. Manis dek, mbak teki pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis, yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa nonton jantungku. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
sampun ngabiyasa kabarwakan bebagian ing dalu kaligon punika mantan artis saking kadang-kadang campur sari Restu Irama ingkang dipunukasani sampun kula Raka Mas Priyo nggih. Tentunipun para gasak dereng pun lajengaken Casuka Palipur langkung rumiyin ini ada satu patah kata ini sambutan dari Bapak Gunadi selaku Mas podang kuning cok Restu Irama asik Pak Kabel Pak Seni
Bapak Kabul kali Bapak Guru. Kula aturi tindak. Ayo. Nggih mbok menawi ingkang kagungan hajat Bapak Gundul badhe nayub wonten ngajeng monggo sareng-sareng kali Mantolo. Nek kinten isin monggo. Kelong-kelong dadi saksi bungkus liramu ra bakal jati wiwit donya nganti akhir wong bagus sing tak Inilah penampilan Bapak Kabul Butiono ingkang kagungan batu bara. Pokoknya Pak Kabul, Pak Parmar iki mau warkani pasugatan gayeng tenan kok. Pak RT lho Pak RT. Ya Pak RT kok
Delokes lagune anu Bokas Moro. Wah, tenan kowe. Niki juragan sate Pak Her, lagunya apa nanti ditunggu ya Pak Her ya. Nanti bergabung bersama dengan Restu Irama. Yuk. Kelang-kelang tadi saksi kukus liramu rabakan jadi mimit donyong dobong bagus sing tak Yen lewat aku kelingan kuku kae mati parman piye tak goleren ning jaga kebat tulisan warna abang kaya jenenge gubuk asmara iya kae tak go atung tresno tanpa bantal tanpa rasa betapake kedaman asmara Bubuk kae gendeng pati tok tok wiwit biyen temeka saiki Bubuk kae kebati nganti witi nganti ngakatino lahir minum tindak aku Endi Pak Kabul Butiono wis renek eneh ning ndi mau. Monggo Pak Kabul. Iki nggene sinten monggo digayengake. Iki Pak. tetepan sakjroning ati Datang sedya utun saya aku kowe kasih karo Pak Parmadi
Nurdin tutup. Catatan sajroning ati datang luntur saya merah aku gawe dadi garwa merkeler ning gembok asmara Jumeneng saya kijing mrene diaturke. Siap. Pak Pur. Monggo Pak Kabul, pasukan Batik Sedaya, monggo Pak Demarman.
adik ingkang punya perahu layar monggo. Juragane sate Pak Her monggo nyawiji bersama dengan Restu Iromo. Yo yo Pak RT. Ya pancane kise gembira alera-alera ya pancane Trio sadis. Yo. Pak D Parman Semarang Jumeneng monggo. Juragane sate Pak R. bablas kelewung Mas.
Harape gedruk spesial untuk pasukan parkir kaula mudanya. Bapak Kumis yang punya batu bara. Monggo Mas. Monggo lho Mas. Bapak Kabul Budiono nego sampean Mas. Asik-asik, ayo kaula mudanya yang mau joget bareng bersama dengan Restu Wiromo. Salah betul Sri. Sumur hidup agak ngelakoni iki nggone Pak Gundul. Nggih. Alhamdulillah dalam keadaan aman dan kondusif. Monggo. Niki sing badhe hae sinten Pak De? Sing ayahe mangke Pak Kabul Budiono. Oh, ingkang kagungan. iki wayahe lho, wayahe lho. Nggih, ingkang kagungan. Wayahe kan ngijolke jarene. Monggo.
bablaske cunduk mentul co spesial kanggo Pakde Parman. Sing bayar sapa? Aduh, lha Pakde iki Parman. Betul ya. Aja kuwatir bar panen rong pathok kok. Ayo panane tebu lho iki. Sabda pandita ratu ring sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati cunduk mentul dados spesial kanggo Pakde Parman yang punya Sragen Tina. Cunduk mentul kang rinenggo sapucu ing remo selendang kuning kang sumampir ana ing pundake nolak nanging malah saya ngleledo Dinondo pindho widodari Ayune Garingan. duh kusumo sirone mas pepujane ati yen kadulu rino wengi aku ra bisa lali. Lewong dados. Goyang dong. Bokongnya. Goyang. Goyang. Goyang.
Piye iki? Sedepan diturut karepmu ra karepmu. Yo. Yo. Ugi tan kantun kagem juragane bakso sih, Bro. Yang ada di Bintaro 2. Irfana 3 bersaudara. Pendokilan Cengkareng Lijeng Dalu. Mbah Kirna. Sumini. Hae Pakde. Lah iki sarunge jagung. Pancen nyoto abote kancare koso. Watone Rahman monggo tidak panjung.
napa melih? Pak Purno niki. Cunduk mentul Mas, spesial kagem Pakde Parman. Nah, sing mijil saking tlatah Sragen Sukawati. Dereng. Dereng telas mae. Ampun nang pundi-pundi, Pak. Nah, Mas Woko, bablase cunduk mentul. Laiki sarunge jago. Luwe Sesarengan restu Irama. Sesarengan campur sari restu Irama. Sini guyung kata-kata audio sound system kondang trinket. Ngerangan langsung cerah foto video syuting. Sling
nuwun kepareng katur kala wau sarung jagung nuhuni dawuh panjenenganipun Bapak Haji Rahman.